pancen werna-werna amung sawang sinawang saderma lakon ono kang katon bunga mesem mesra nanging atine sapa sing mangreteni rasa mula aja gampang alok lan nyaca yen ora melu nyangka abote urip elingo kabeh ora ono kang ngerti wewadine Gusti marang kaulane pakaryan apa wae waton ora ngrugekne liyan wis tak lakoni lur ora apa-apa sing penting diparingne keluarga iki ora nyereti ning muga bisa berkahi lur senajan to mung nglumpukke rongsokan niki tak syukuri wae happy neh daya
dinggo golek cukupe butuh lur. Ya kena dinggo nempur tiwul lur. Waton kena nggo ganjel weteng. Urip makarya apa wae wis ora perlu gengsi lur. Wis penting oleh kaya, oleh hasil, senajan to lelakon melasake nanging hasile bisa berkahi lur. Tur maneh murni saka kringete dhewe. Lan tur maneh syukur yen bisa ora gawe kasengsarane liyan. Wis ngene iki lho lur, jenenge lelakone urip. Tak syukuri ae. Tak rewangi lakon sing kaya mangkene. Muga ing tembe wuri nemu kamulyan tumraping anak turunku. Gusti paringu kekiyatan ugi kesabaran nampi kawelasanipun paduka Gusti. Gesang ingkang margahi tumrap bebrayan kula sak turun-turunipun. Jangan memandang seseorang dengan sebelah mata karena kita tidak tahu atas rahasia Tuhan pada umatnya. Ingat, semua yang ada di dunia tidaklah kekal, pasti berubah pada masanya. Bersyukurlah atas nikmat dan karunia Tuhan yang telah diberikan. Rahayu, rahayu, rahayu.